Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, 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 oh, yeah, oh, oh, yeah, was, yeah, yeah. Para kadang putra kuda tresnani kabegal saweran iki waras kang sareng wadya bala. Aja eling sagri. Ais. We kumontekon sarta rukun akeh kakayung dadi sona iku tatanjemu memuji lestari mugi rahayu yonayon kopya gawe kumontekon sarta rukun akeh kakayung dadi sona iku tatanjemu memuji lestari mugi rahayu. Oh yeah, oh, oh, yeah. Oh yeah, oh, yo. Ayun ayun kopya gawe kupon tekun sarta rukun akeh kakayung Isrono iku datang jemu memuji melestari mugi rahayu. Oh, oh. Awas no. Ayo. Ayon kopya gawe kupon tekun sarta rukun akeh kakayung dadi srana iku datan jamu memuji lestari lala dala obluk la sandung ana ora sing dadi yo sandung. Kuda
hari. Belum sayang jangan tuh. Dadi sik ikut ketika bui Pak Brian Pesta. Badalang bunyi wis pokoke top marko top. Wais. Gitu. Canole ora apa-apa le nang panggil kage baca salat yo baramu no Basuraji dadi Basuraji karo Kevin nah ngalor kidul lah wis waduh enak lho wah antek no Kang yo iku pacutara to yo wis wah boyo ayo kene lho yo boyoke wah nang duwe wow. Wah, sudah nyata rusa. Rusa. Sedul. Gulung. Bas. Lo ora belum si groman ndamu. Agene para Prabu Jaleng Sandi KBK ambek kali para dewa jurit saking Kuda Tri Lestari. Ayo Andrea. Ya. Iya, ayo. Jalannya ngadem lu jangan tuh. Kalau masalah apa-apa tambahin power. Awas bariki wayamu. Ya.